bingungan indilah wayang terang bulan saiki pada malam mingguan masih niate nyong arep telan karo Rika ngajak janjian ketemu ning rapatan kencan wengi malah konangan alah kenceng mek konangan dan wengi kan pacare konan bapake kebingungan endi lalang wayah terang bulan kasih goyang Mas Bagus lakae ramane deleng apae kaya-kayane ora legang atine ora kepenak dhewe pengin jane lirat lakak kesempatan malah konangan lakae ramane gelengan kae kaya-kayane ora lejangan kesempatan ketangani malah konangan kencan wengi malah konangan
Aduh, jangan gak kepenak banget. Ya aus mana?